Bapak Ibu, Pak Matur. Iki zaman-zaman saiki iki lho bocah-bocah kok senengane kok kudu dolanan HP yo. Padahal ki lho Bu, zaman biyen ki akeh lho dolanan sing nyenengake. Padahal lho nek jamanku mbiyen ki senengane dolanan setir karo kanca-kanca ning kebunan ki rame. Aku lho Bu, biyen senengane dolanane lho malah jeblok-jeblok semua. Yo rame yo. Dolanane nang dolanane nang pinggir kali kok. Oh ning sawah. Sing anu kae ya, sampai sing penyak kae. Bener. Dolanan iki yo. Dolanan apa? Sik lho, iki burung mati. Kose, game kurang mati. Dan dolanan apa? Iki lho cublak-cublak suweng. Yo wis ayo. Lah, nang ndi dolanane? Sing happy wae po. Ayo! Bagi loro wae po. Ah iya. Jublek-jublek suweng ya iku dolanan asli Jawa kang dikenalke Wali Songo kanggo piwulang bocah-bocah. Ing saben gatra, tembang jublek-jublek suweng duweni pesan lan piwulang kang disampekno. Pesan lan piwulang utama kang disampekno yaiku supaya menungso ora nuruti hawa nafsu lan bisa duweni hubungan kan adem ayem urip bareng menungso liya. Dolanan jublek-jublek suweng dilakokno bocah kang akeh lan bocah siji dadi Pak Gempong. Pak Gempong banjur telungkep ing tengah-tengah bocah liya. Pak Gempo dipilih lewat bola sing kalah nalika hempimpa sadurunge permainan dilekasi. Bocah nyelehke epek-epek ing dhuwur geger Pak Gempo. Bocah siji gocek watu lan dipindah-pindah ing epek-epek. Nalika lagu rampung, epek-epek kang pas ana watune kudu nyimpen watu lan Pak Gempong bede. Ing sapa watu mau disimpen? Bocah kang kudu Pak Gempong lirak-lirik artine ana wong kang lirak-lirik. Guyu nyelikake. Artine sapa sing nyimpen mesti guyu. Sir padha lek kopong artine wong bodoh ora ngerti apa-apa. Iki video